kepingin gitu pasangan pasanan niki kalau ngesto akan dewi bahmun pokoknya nak kitab ilmu iku berjanji nak bronto iku simtut turo nak sepuh niku tiba nah insya allah pokoknya sedang tanggal 14 buah kiro kadare mungkin kalau lagi mau coba tiba terakhir Insyaallah allah kalau mau coba simtut turo buah kiro kadare tabaruk ambek tiang-tiang sing ada mahab baholisoh mahab basadita

ولما بلغ عليه الصلاة والسلام أربع سنين خرجت به أمه إلى المدينة النبوية ثم عادت فوافته بالأبواء أو بشئ بالحجون الوفاة فحملت هادنته أم أيمن الحبشية التي زوجها بعد من زيد بن حارثة مولاه وأدخلت على جده عبد المطلب فضمه إليه ورق له وأعلى روضية وقال إن لابني هذا لشأنا عديما فبخ بخ لمن وقره وولاه ولم تشكو في سباه جوعا ولا عطشان قد نفسه الآبية وكثيرا ما غدا فاغتدى بماء زمزم فأشبعه وأرواه ولما أنيخت بفناء جده عبد المطلب مطايا المنية كفله أمه أبو طالب بن شكيك وأبيه عبد الله فقام بكفالته بعزم قوي وهمة وحمية وقدمه على النفس والبنين ورباه ولما بلغت أنا عشر سنة رحل به صلى الله عليه وسلم أمه إلى البلاد الشامية وعرفه الراهب محيرا بما حاجزه من وصف النبوة وحواه وقال إني أراه سيد العالمين ورسول الله ونبيه قد سجد له الشجر والحجر ولا يسجدان إلا لنبي أواه وإنا لنجد نعته في الكتب القديمة السماوية وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور وعلاه وأمر أمه برده إلى مكة تخوفا عليه من أهل دين اليهودية

taun. Safara mangko tindak sapa Nabi ila bisra maring kota Bisra fi tijarat dening dalam dagangan li Khadijah Al Fathiyah, ketua Khadijah Al fatihah kang bangsa nom. Mestene nome wong sugih. Sajane iki pun bon 40 tahun tapi ketok nom merga napa sugih. Wa maahulan iku sertane Nabi kula muha uti pembantune Khadijah Maisarah rupane Maisarah. Yakti layani sopo Nabi Maisarahu ing Nabi. Terus Khotija mulih dhisik wis simpati mbek Nabi. Wong gawa dagangane tapi di kekei pembantune rupane sinten Maisarahu. nama lanang, mlane temriki ya khdimuhu. Boten takdimuhu tapi napa? Ya karena Maisarahu itu nama lalaki. Ya khdimuhu nglayani sapa Maisarahu ing kanjeng Nabi alai wassalam wa yaqum lan jumeneng sapa Maisarahu bima perkara ana penting opo mahu ing Nabi. anak manane penting, mlane derani min khusni ismail mir mar'i tarkuhu mala yaknihi ana yakni ku barang penting gimaklan ya. klan perkara anak penting apa mahu ing nabi kalau singgah sopo nabi Medun sopo nabi tahta saja ono ingi sore wit Lada soma ati nasuro ono ingi sore Pendek ono ingi sore gerejane utawa musolane nasuro Soma aiku bangunan gereja Wa inasturo rohibin nasroniyah Yaiku pendetane wak nasroni Jadi sudah dua wang pendeta dalam hidupi nabi satu rohibu bukhaira dua rohibu nastura satu tadi apa rohibu bukhaira sekarang rohibu nastura kabeh nasronia kabeh napa Nas -nas tapi saya ulang lagi ini nasronia sifatu madkh naw sifatu madkhin karena belum edisi tahrif napa? belum edisi tahrif kudu di liberal oh nasroni dipuji nipani, oh goblok we. na semua agama sama-sama mbahmu ora ono aku. Dadi wong kudu nasroniah di sini itu madhin, pujian mergo urung tahrif. Tapi sawise tahrif nasroniah kalimat kalimatu zamin karena harus dikritik karena trinitas. Itu ada periodenya. Nggih napa ada periodenya. Farofa mongko ngerti ing Kanjeng Nabi sapa arwah ibu pendeta. Ngerti nak iku calon nabi mesti ngerti nak iku calon nabi ismala nalikane wis condong ilahi mari nabi opo, opo ayang-ayange sejarah alwarifu kang ya napa sing napa rindang wa'a lan iso, lan napa bersinggah sopo nabi manane awak iku qul alam yajit kayatiman fa'a berlindung sapa nabi hu ing tahtazil hu ing zillihal warif Jadi kamane ada pohon besar, Nabi itu tiangnya lugu, kepen lugu, gede ke lugu mawa, nora mikir serengenge gonti. Jadi misalnya serengenge Kulon, Nabi sawai lugu nu gede kulon, kan malah kena serengenge. Lah itu pohonnya yang mereaksi Nabi, nabo. Jadi kamane Nabi misalnya serengenge Kulon, kok Nabi posisi neng daerah kulon, lah itu pohonnya sing muter sehingga gak kena nabo. Nabi, nabo harus samsi panas serengenge, rakenek gajing Nabi. Jadi nabi pinarak, pinarak maon, Wah, <laughs> nabi napaen pinarak ge pinarak mawon ora koyo kowe. Wah, golek ngon sing adem. Nabi ku mboten kober mikir ngoten kober karena saking ngilinge pangeran, tiba lungo ge lungo mawon. Lah nanti dahan-dahan pohon, pohon ini yang mereaksi terus mayungi kanjeng, Nabi. Lah rohibu ngerti wis kemungkinan pohon kok geger ngono nak rame Nabi. Nampe kowe kan biasa diarono. Diarono. No. Dadi no. walasil niku dadi isma la ilahi diluha. Nabi kok lungguh sesuai posisi teduh itu enggak enggak jadi ayat kalau beliau nabi. Nah, iyo, misalnya nabi milih posisi sing teduh Misalnya srengenge kok kulon terus nabi pinarae ning wetane pohon. Kan normal kan? Itu kan enggak enggak ketok nabine karena ya pasti normal apa? Iku nabi boten. Dadi misale srengenge kok kulon, kadang nabi nggih pinarae teng pohon. Berarti kan nyentrong srengenge. Lah terus pohonnya sing rubah posisine. rubah ngerti-ngerti nabi ning wetane utawa dahan-dahane terus neko iso melindungi kanjen. <tuh> Lahir rohib ngertis ka mungkin pohon kekire ngene nak gawe nabi. Lalu, La iku jenenge ilaihi dzil warifu wa awa. <tuh> Paham ya? Wa qala lan dawus sapa nastura manazalatur murun tahta hadisajarati ana ing isore iki lawit sapa ilaan nabiyun kecuali nabi ru sifatin kang duweni pira-pira sifat taqiyatin kang bersih. Nggak ada orang yang cara duduk demikian dan direaksi pohon sedemikian kecuali Nabi yang punya sifat-sifat luhur. Paham ya? Saya ulang lagi. Jadi harus dua kali cara terjemah. Pak. Tidak mungkin duduk dengan cara demikian. Oh, jadi orang mikir terduh dan tidak terduh. Dan tidak mungkin direaksi pohon demikian kecuali nabiun Yun Nabi. Ya, kecuali Nabi yang punya sifat ber bersih. Paham ya? Jadi itu definisi-definisi yang difahami nasturo atau identitas kriteria yang difahami apa nasturo. Jadi Nabi Pinara kemudian pohon itu yang mereaksi masyur. Pohon itu pohon tertua. Ini ku zaman Nabi Isa nanti saat ini. Kalau pernah lihat pohon itu. Ini ku zaman kulau manis ditulis tahun ini 4000 tahun. Pinter? Itu nah, ayo bener. Nah kok 4000 tahun? Nah, saat ini kan tahun Masehi. Dua bener? 2000, 2000 bener? di 2020. Kanjeng Nabi piyambak lahir Masehi kan sekitar 670 nggih. Nabi pinten? 670 nah, berarti kalau 4000 tahun kan sedurunge Nabi Isa kan iso ana pohon niku. Tau duduk Nabi Isa terus era Kanjeng Nabi tiga duduk Kanjeng Nabi. Nabi. Yo ya, wis unik pohon Yo ketok tuwek banget 4000 tahun. Biasanya diambil film-film dokumenter, film-film film-film religi itu mereka coro artis Indonesia kelar nyewa gitu. nggak film tentang perikop tapi luarang ini bendera Israel. Biasanya juga bi film-film Amerika film kalau pas mereka pas ada dokumenter film-film dari Amerika yo ya, nyuting bohong nih. Yo sahane hanya nus kok unik sudah sudah. Nah nengkinya -neng -neng, kan with Kresen <laughs> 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 stripet, ya seripet nih nama sepelem itu gus tiga slide berhubung gak nabi malah di rumah kangkang malah sekarang ya. reaksi blast malah kandang dang jeblok ceblok gitu ceblok mangkel itu selendan gue ceblok ya <laughs> Nah, nah nabi bahwa nabi itu kalau duduk alami butuh duduk gitu ya duduk nanti pohon yang mereaksi supaya nabi gak kepa nasan. Nikumana zalah tahta hadhihi syajarati qatto illa nabiyyin bi sifatin naqiyyah wa rasulun an rasul qad khassa kang temen-temen tertentu ing rasul sapa Allah Taala bil fadhli lan lan milih sapa Allah rasul Ye, dan yang duduk seperti itu pasti seorang rasul yang dipilih Allah terkhususkan dengan segala sifat keistimewaan Tumakola mongko nuli dawuh sapa Nastura nggih ini sudah ada dua pendeta yang tadi Bukhaira yang sekarang apa Nastura. Ngono ku ora terkenal kadang-kadang ngomong nak pidato ya men Bukhaira padahal teng berjanji ono Bukhaira ono Nastura. Lah iya ngaji ra khatam ngene ora Bukhaira. Mun ora sing dadi Nastura jek urip cah ora tau disebut. Ribet. Ah jajar ning maulid-maulid kiye-kiye critane Bukhaira penasturo. Bukhaira ngajeng ngajine ora khatam. Ini itu cara <mala Nasturau malah penting aku saja. Karena <mala> Nasturau justru Nabi itu umur selama tahun Bagaimana? Selama setahun. Bahkan gara-gara Nasturau ini, Masyarakat mengerti bahwa Nabi calon Nabi. Akhirnya Khadijah melamar kacik Nabi. Jadi, Nasturau malah penting banget Baru seperti kesaksiannya Nasturau, Nabi dilamar, itu akhirnya dilamar ke Khadijah. Malah bukhairah itu berulang setahun. Ya, penting kalau akhirnya Nabi itu dibunuh orang, yaitu jasa bukhairah. Nabi itu akhirnya dinegahi Khadijah, itu termasuk jasane Nasturo mergo kesaksiannya Nasturo ini sehingga nanti diceritakan oleh Maysarah kepada Khodijah. Tapi Nasturo terkenal gak? Yang ngomong pidato maulid. Woten sakit ya, akin Tapi mulai hari ini insya Allah terkenal loh, ono sing aji, Nasturo, eleng nih, <apa>? nasturo. Cukup Nasturo, sakit, <laughs> nasturo. Sumakora makonul didawuh sapa nastura limaisarata marimaisara. Dhawe dalam ripat loro ne Nabi Khumratun ya. Tentu zaman iku rung disebut Nabi ya Muhammad ngono wae zaman iku Khumratun utawa ana abang-abang. Apakah matanya itu ada alamat kemerahan yang khas Itu Itu bukan sekedar merah tapi merah sing khas. Nake kan merah kelili Merah-merah penyakit Merah-merah napa? Lili benu, lili Istidharon krono golek kejelasan, golek kejelasan lil alamati maringkan istaf alakan wajane litolap istafaro jaluk sepuro. Berarti istidharon golek kejelasan lil alamati maring alamat al khofiati kang samar. Fajar pemegang jawab roh lagu maring nasturo jawab binaam klan ijo. Apa matanya ada merah yang seperti ini seperti ini? Jawab roh iya. Fahaqqa mako dadi nyata la ana ing sandinge nastura apa ma perkara nyangka sapa nasturahu ing mafih ing dalam nabi wa tawakhahul arab-arab sapa nasturahu ketika dijawab iya maka nastura semakin yakin kalau orang yang dihadapannya adalah calon nabi akhir zaman karena semua kriterianya terdapat di fisik kanji nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumaqala mongkonu didhawuh sapa nastura limaisarata maring maisarada wala tufariqu Ajo misai sirahu ing Kanjeng Nabi. Ya oleh mune mesti ku ing Muhammad utawa ing Kanjeng Nabi, wakun nan ana sira ma mahu sertane Muhammad bisitki azmin kelawan azam sing jujur wa husni dan api ini niat. Koe aja geman ora well, wa halazal nastura pesenbe, kamu harus selalu menemani beliau dan harus kamu khidmati secara serius dan ben benar. Iki jenopo? Wakun maahu bisitki azmin wa husni Kenapa begitu? Fa'in nahu mungkosantan meki wong, rupanya Muhammad. Iku mimman, iku setengah sangking wong. Akroma kang mulia'anahu engman, sopo Allah. Ta'ala, sopo Allah, ta'ala. Dimulia'anahu binubuati, iklan status ke nabi. Yan wajdaba, lan milih sopo Allah, hu engman. Nani nabi disebut al-mustafa. Kang dipilih al-mujdaba, yang kang dinpilih. Nani kurosuun bulabali, memang dalam sejarah iku panjang wong Nasrani iku mati-matian bela nabi. Kita saja tau fukhaira ben apa nasturo. Masih. Ya Yahudi ku ya aki ya apik sebagian. Nah Yahudi Madinah niku malah nyebut nabi di kota Wasul. Allahumma bihaqqin nabi al-Ummi. Malane wa kanu min qablu yastafthiuna alal ladzina kafaru. Geonten periode ngoten nggih wonten. Ngene tapi niki cerita sejarah nggih mboten nanten masalah. nopo kemajmukkan utawa masalah semua agama sama mboten. ini fakta sejarah zaman itu napa fakta sejarah zaman itu nasroninya masih orisinil sehingga ngakui kenabian Nabi Muhammad <tuh>. sallallahu alaihi <tuh>. wasallam tapi ora kok iso diterjemah dalam konteks seka? sekarang karena sekarang ada takhrif ada trinitas ada macam-macam tapi apapun itu tetap sejarah itu ana kaqiyah napa ana sisa-sisa misale wa ngomong nasroni sawe wis trinitas tapi iso wae simpati mbek wong Islam mergo ono baqiyah napa sisa-sisae meskipun kadarnya tentu ndak besar ya wong biye setelah takhrifi ono walan tarto angal yahutu nasoro, hatta tatabi amilata